بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين فبسند المتصل من الشيخ ميمون زبير الشيخ زبير إلى الإمام الغزالي حضرة النبي الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قال الإمام الغزالي رحمه الله تعالى ونفعنا به بعلومه بالدارين آمين فإن كان قطرك مغلامون أنا صبح وانوان سنغلاقون دوسو قطرك ايكو تنمن ننجل صبح وان صلاتان ان صلات au sholaha uta sholat sapa wong ha ing uta sholat nglakoni ha ing sholat fi thawbin najisin ing dalem dodot sing najis au sholaha uta nglakoni ha ing sholat biniyatin ghairi sahihatin kang ora sahih dijahlihi krana bodhone ikilah wong bodho bisyarti niyah fa yaqdiha mongko ngodoni sapa wong ha ing salat an akhiriha songko akhiri salat sampai akhir tegese fa in syakka mongko lamun mamang sapa wong fi adati ma ing dalem ilangane perkara fa tahu kang ngepoti apa mahu ing wong minha sangi sholat kang ngerti wilangane piro hasiba mongko ngitung sapa wong min mudda dibulughihi sangking mongsone balege wong wa taro kala ninggal sapa wong al-qadru ing kadar alladhi yastayqinu kang yakini sapa wong yen ustune wong iku adahu iku nglakoni ya ing qadar wa yaqdi lan ngodoni sapa al-baqi ya ing sekarine walahu lan iku tetep wong wong sing ninggal salat ayah khudha utawa tong alap sapa wong fihi ing dalam qadha ing dalam qada fi ghalibi dhanni kelawan ngelindihe dhon wa yasiru lan tumeka sapa wong ilaihi maring ghalibi dhon ala sabili tahari ing atase dalan niti-niti wal ijtihadi lan ijtihad ya mikir-mikir wa amma saumu ana pun utai poso iku fa ingkana lamun ana sapa wong qatara kahu ninggal ing saum fi safarin walam yaqdihi lan urung ngodoni sapa wong au aftara utomo ka amdan kelawan jarak au nasia utawa lali an niyata ing niat bilail ing dalem wengi walam yaqdi lan urung ngodoni sapa ikilah wong fa ta'arrafu mangko ngawruhi sapa wong majmu adali kemlengane mengkono-mengkono saum saum sing ditinggal tahari kelawan niti-niti wal istiati lan mikir-mikir wa yastaghiran ketunggal sapa wong bi kodoi kelawan ngodoni saum
wa amma zakatu wa ana penutai zakat piye carane tobat nek dene gak bayar zakat wa yahsibu mongko ngitung sapa wong jami amalihi ing sekabiane jami amalihi wa yahsibu ngitung ama azzakatu fayasibu ngitung sopong jami amali yang sekabiani bondone kilawong wa adada sinin lan wilangane biro-biro taun min awali milkihi seng akawitane milike wong lamin zamani buluhihi urapati tunge songko zaman balege wong fa inna zakata iku wajibatun wajib fi mali sobihi ing dalam bondone bocah cilik wa yu'ati mengko bayar sapa wong main perkara alima kang ngerti sapa wong bi ghalibi dzanni kelawan ngelindi penyono annahu ing stuhune ma iku fi dzimmatihi dalam tanggungane wong fa in addahu mengko lamun bayar sapa wong hu ing zakat la ala wajin ora ing atase dalan yuwafi ku kang nyocok ya apa wajah madzhabahu ing madzhabe ikilah wong bi alam yasrif gambar arep ento ora maringaken sapa wong ilal asnaf atsamaniyah madzhab syafi'i kaya ngono golongan sing wolu au akhro jauh tengetana sapa wong al badala ing penggentine ka oleh madhab syafi'i wa alatai wong iku ala madhab syafi'i rahimahullahu ta'ala fayakdi mengadani sapa wong jami adharik sabiani mengkono-mengkono zakat fa'ina dhalik mengkosteri mengkono-mengkono zakat iku la yujizihi ora nyukupi zakatu ing wong aslan kan babar blas wa hisabu zakati utai ngitung zakat wa ma'rifatu dhalik lan ngawurwe mengkono-mengkono hisab ya tulu iku dawa apa hisabu zakat wa yatajulan butuh apa hisabu zakat wayata julan butuh sapa uang fiing dalam hisab zakat ila ta'amulin maring angen-angen syafin kang kang sempurna ta kang memuaskan syafin kang memuaskan wayalzamulan wajibu ing wong apa ayas atakon wong ankaifiatil khuruj sangka carane metu anu sing hisab zakat takok minal ulama sangka ulama wa amal haji wa nabuddai haji fa ingga namun kelamun ana sapa wong kok distato aku asa sapa wong fi ba'di sinin dalam sebagian biro-biro tahun walam yatafik lan ora nyocoki ora ngepasi lahu kedue wong apa al khuruju apa metu delalah ora metu wal ana ning dalam saikot yaflasa teman-teman wis pailit sapa wong paling atase wong al khuruju ta yo kudu metu kudu kaji bailam yaktir mung lamur kuasa sapa wong mal iflas sartane pailit paling atasi wong ayak tasi bau tenda omer gawe minal halal songko barang halal kodrozat ayak tasi bato merkoleh minal halal kodrozat ingkat dari sangune lungo kaji fa'ilam lahu apa kasbun apa penghasilan walaman beneran bendo paling atasi wong ayak salte jaluk anasnya menungso liyus sorofa supaya di paringi
sapa ilaihi sapa iki lahu wa min az-zakati sapa zakat awi sadaqat la yusrafa ilaihi apa ma wisana ono diparingaken apa ma perkara ya huju kang haji sapa wong biklana fa ina ustune wong iku in mata qabilal haji mata mengko mati asyan hale duraka ning nggone Gusti Allah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man mata wa lam yahujja lan turuhati fal yamut mongko becik mati insya'a lamun ngersakno sapa wong Yahudian hale mati dalam keadaan Yahudi wa insya'a mata Nasronian hale dalam keadaan Nasroni wal ajzu tai apes atori ukang anyar badal kudro sause kuoso iku la yuski tu orang gugur nopo al ajzu atori anu saing wong al hajja fadha mengkotai al madhkur iku tori fadha mengkotai tarik iku tariku taftishihi dalan niti-nitine wong ani to'at sangko to'at watada ruyuki halan carane nyusuli to'at wa amal ma'asi saya kira maksiat piye wa amal ma'asi iku fayajibu wajib apa ayu fatisha apa arabinto niti-niti sapa wong min awali buluhihi awet songko kawitan balegi niti-niti ansami songko kupinge obasori lan meripate wa isani lan cangkeme wa yadihi wa rijlihi wa farjihi wa sa'iri jawarihi sekarang berapa anggota badannya wong thumma yang dhuru thumma yang dhuru wa yang dhuru mengkari-kari ningali sopong fi jami'a ayyami sekabdani dino-dino ni wong wa sa'atih lan mongso-mongso ni wong wa yufassila lan merinci-merinci sapa wong indah nafsi ing dalam sani adene wong diwana masih ing catatane biro-biro masyate wong hatta ya tali asing ningali sapa wong ala jamia sekabiane masih sogiri harupane cili masih wa kabairiha thumma yang dhura mengkari-kari ngali sapa wong fiya indala ma'asi fama mengkautai perkara kana kang ono apa ma minggali kasem kono ma'asi ono iku baina antarane wong baina Allah Ta'ala min haithu la ta'ala ku sangking arai ora berhubungan apa ma bima dhulamatil ibad kelawan dolimi marang biro-biro kawulo contohnya kan adzorin kaya ningali ila ghairi mahramin waqudin waqudin lan lungga fi masjidin ma'al janabah wa masi mus'afin depa mus'haf bi ghairi wudu'in wa atiqati bid'atin kaya ni'tiqatna perkara sing bid'ah wa syurbi khamrin wa samai malahin ngurungana perkara sing ngelalekno alat musik wa ghairi talingkang kabeh mima saya perkara la ya ta'ala uang uraku mantungan opoma bima zalim ilka biro-biro zalim marang biro-biro kawulo fattaubatu mengkotai taubat anha sangking ma'asi ma'asi sing ora ana hubungan karo kawula ma'asi iku binadam iklawan getun wa tahassur lan susah ale ing atase ma'asi wa bi ayyi hasiba
anarmi nong hitung sapa wong miktaruha ing kadare maasi min haitsul kibaru sangking arae gede wa min haitsul muddatu sing arae mongsone wa yatlubulan upre sapa wong likulli maksiatin maring saben-saben maksiat minna sangking maasi hasaratane bagusan tunasi bukan mantes ya hasanah ing maksiat faati mongko nekani sapa wong minal hasanat bimi qadari tilka sekran kadare mongko-mongko kaelekan akhdan koron alap min qawli rasulillah sallallahu alaihi wasallam ittaqillah haitsu ing dalam dinggon kunta ana sapa sira waat sira ngetuti asyiata alhasanata ing kebagusan tamhuha mangko tamhuha mangko busuk apa hasanah ing saya bal min qawlihi dalile yaiku sangka pengendikane Allah Ta'ala innal hasanat beramal kebagusan yudhib nang ilang asyad biro-biro amal kelean fa yukafiru mangko ngelebur sapa wong masal mushaf mukhtisan ing gepok mushaf hale dalam keadaan hadas ngelebur bi ikramil mushaf lawan mulia no mushaf wa bi kathrati qiraatil Qur'an minhu saking mushaf wa kathrati takbil ing kana nyium al mushaf bi ayyaktuba lan nulis sapa mushafan mushaf wa ij'alahu dadi mushaf waqfan waqaf wa yukaffiru lan ni ngelebur sapa surbal khamri bi tasaddiq lan sedekah isyarabin halalin lawan umbinan sing halal wa kang teh syarab atiabu luwe manis minusai khamr wa hapulan luwe kademeni ilaihi maring wong wa addu jami'il ma'asi utawi ngitung biro-biro maksiat iku gairu mungkinin wa innamal maksudu teh tujuan iku sulu kutarik iku ngambah dalan al mudadati kang nentang fa innal marad iku yu'alaju ditambani marad bididdi kran suwali'e marad fa kullu zulmatin mukti saben-saben petang irtafat kang munggah ilal qalbi bi ma'asyatin sebab ma'asyat iku fala yamhu amangkora isam busek ha'ing zulmah apa illa nur kecoba nur yartafi'u kang munggah apa nur ilaiha maring zulmah bi hasanatin sebab kelawan amal sing bagus tudadu kang nentang apa hasanah ing sayyah wal mutadadatu ta biro-biro perkara kang berlawanan ya mudadat iku al mutanasibatu iku kang cocok-cocokan perkara kang cocok-cocokan walidhar karena arai iki yang bagi apa antum hati lebur apa kullu sayyatin di hasrat yang telah berkhusan min jinsiha sain jenisi sayyah min jinsiku tamha kullu sayyatin bi hasanatin min jinsiha sain jenisi sayyah lakin tudotua tapi nentang apa hasanah haing sayyah fa innal bayad mengustuni putih iku yuzaru diilangi bisawat kelawan ireng la bil hararah la kelawan panas wal buru dalan adem
wa hadza tadrij utawi iki undak-undakan wa tahqiq lan nyataaken minat alatuf sangking lembut fitorikil mahwi ing dalem dalane busak ninggone kelean. Farrojau mongkau ta'alap-alap fi ing dalem tataruj ku asdaku iku luwe ka beneri wathiqatu utawi percaya bi iklan tadrij iku aktsar luwe akeh min ayu wadiba tinimbang arep ento ngelanggengi sapa wong ala nau'in wahidin yang siji minal ibadah wa ingkana halisna cenobo dhalika apa ngenau'un wahid iku mu'athir ngelafati fil wahwi ing dalem busuk dosa busuk sengala wa adha ma'utai hukum iku hukmu wa bainu antara ni wong wa bainu Allah ta'ala wa yaitunu tuhan ka'ala anna syai iku iyu kafaru tilebur apa syai ini diiklan suwali isya apa sing nutuaken apa anna hubbad dunia iku raksu kulli khati'ah pokoke keelekan hubbud dunia raksu kulli khati'ah wa atharu tibai dunia utawi pengaruhim itibai dunia manut ninggonin dunia fil qalbi iku asuru seneng biaklan dunia wal haninulan ya apa sini iku kepingin ilaiha maring dunia fala jaruma mengko ora kena ora iku mawujud kana ana apa kullu adzan apa saben-saben loro yusibu kang mekenane apa kullu adzan al muslim islam yambu kang ya susah bisa babi iklan sebab kuli ada apa kalbu atine kuli muslimin nah ngedoh yang bukan ngedoh bisa alamin dunia ya kuno ya kuno iku ono apa kulu ada ono iku kafarotan jadi penglebur lahu ketua muslim idil kalbu iku ya tajaf ngedoh bil umum susah wal umum ya susah andarum sengko benggang ani dari sengko dunyo sing tempatnya susah wala rasulullah sallallahu alaihi wasallam minad dhunub dhunubun utaitu sholah yukafir nglebur apa ilal umum wajib susah wa fi lafdin akhar illal hamu wajib susah bitolabil ma'isyah kelawan gulai rizki wa fi hadithi Aisyah radhiyallahu anha idza kathurat apa dhunubul abdi wa lam takun lahu katu abad apa amalun tukafiruha kang lebur apa amal ha ing dhunub adkhala mengalbu'na sopa Allah alaihi alhumu yang kesusahan fatakun wa dhuhumu min kafaratan li dhambi li dhunubihi wa yuqal naqil innal hamma susah alladhi yadkhulu al qalbi wal abdu ta'ikawuraiku la ya'arifu wa yuham iku zulmatu dhunub iku petenge dosa walhamu lan susah biha kelawan dunya wa syuurul qalbi lan ngrasane ati bi waqfatil hisab kelawan ngadeg krana dihisab wa haulil muttali' lan bila ini buka mutole ya. Bila ini Allah kang ngawasi bapa Allah sing ngawasi konek soan ni konek Gusti Allah bapa fa in qulta wis wa alam alhamdulillah ya rabbi salla ala muhammadin.